Terus. Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini lagi met cacing gedang ya, kita cacing niwit gedang, kita gedang kan apa es kon bosok. Kini cacingnya depeti sedengan mencilik-cilik ya, ora kegeden, ora sama tongi. Kini gue ngempani iwak cana lur, iwak bogo langgonku ya apa iwak gabus. Ngingu iwak ke ora songgal dina dempani lur, ya rong dina sepisan apa rong dina sepisan lah. Sana pe senenge gampang pane ora sing kudu kaya-kaya cacing gedang, cacing lemak, ular gedang apa bae lah bedoyan apa tawon ye iki juga nggo mancing ning kali juga gacor banget lur khususnya gobo-gobo lunjar. Oke cukup mungkin oleh 5 kupira. Nah oke cacingnya tek jajal di lebok kena kayak apa lur. Oke cacingnya sep. Biasanya melempat lur ngajlok ya wakil biasanya banget bunga ya. Wih, cos lah. Mantap. Iwake itu di mendul-mendul ya, kayak lemu, kayak maning jajal. Set, di cos ya. Betai kayak ngeri. Apa nih iwake ini? Ki banyune diganti wingi ya, mandan bening ya sih. Di sehat-sehat mangane dikotot gelis gede ya wak nggo delengan nggo hiburan nggo hiasan eish galake ke kayaknya wis telung dina urung ora dempani lagi kae lur teme dempani maning cacing beraning desa cacing lemah cacing wit gedang ya oke okay. Cacing cilik kayak mau asiatika ke lupur kak si cilik ya si bayi si mutimut desel bluk ngelep aduh yakin betai ini berarti iwake sehat aktif. Oke okay, lur cukup semuanya baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.